ketemu godhong poong. Tapi aku ora mani mepek. Nang isor omah, teman-teman. Jajali golek meneh yo. Dipepek iki aku dune mana? Tapi mana ra iso. Ketenggingen iki anoke. Kuwite ngono aku menek ora tokleng aku didendora. Ih. Aku pengen mepek tapi ra wani. Enggak apa-apa lah. Golek meneh liyane. Biasane iki ning taman ngene iki ana akeh. Tak golek. Tak golek godhong pohong. Golek godhong pohong. Nak ning desa kaya ngepol, nak ning kene kok longgo. Nampak meni. Kok petang yo? Tak padangan ini sik. Yes, padang padang. Burung-burung berkicauan. Wis ra anu-anu. Wis mentok iki. Aduh. Ngeker konduburan. Jajal. Ono daun. Ono godhong kertas suara. Tak ana. Hanya ketok eh. Hanya dia. Tak apa-apa lah.